Mulih metu saka regol pakunjaran iku, rasane dadaku dadi maplong. Lega tenan. Pindhane manuk jalak sing sakawit diingu ing kurungan dumadakan diculke ing pategalan. Bebas lepas. Kandang langit kemul mega, lemek gegodhong garing, wit kang ijo seger gumelar ing sakjembaring bumi. Kanthi mardeka miber saka wit siji marang sijine karo nglirak-lirik, mbok menawa ana pangan kang bisa dicucuk. Upama darbe elar, mbok menawa aku uga kaya manuk jalak iku, kepingin miber keklabak mrana mrene. Sawise 3 taun jingkrung ing pakunjaran. Biyen nalika aku budal saka omahe guruku, Mbah Wangsa, kanthi disangoni gaman lan ngelmu kanuragan, aku yakin banget yen anggonku nglakoni dadi maling ora bakal tau kecekel. Nanging ana bebasane wong tuwa, sak pinter-pintere penekan, kethek iku ya sok tiba. Kaya aku iki, sak pinter-pintere maling, akhire ya kecekel. Sawise dadi maling nganti meh 12 taun, lagi sepisan ing wengi iku aku rumangsa sial tenan. Gagal jan gagal total tenan. Wis ora entuk apa-apa, kathik kecekel pisan. Digebuki wong akeh nganti babak blur. Tujune njur ana polisi teka. Aku cepet diamanake saka amukane wong akeh, digawa menyang tahanan polisi. Kedadean sateruse saben wong wis ngerti. Aku diadili ing kantor pengadilan lan keputusane diukum ing pakunjaran. 3 taun tak lakoni ing jero pakunjaran iku kanthi ati keloro-loro. Mesti wae kabeh sing ana kono iku durjana, embuh maling, embuh tukang copet, embuh tukang jambret kaya aku iki, lan jenis wong elek-elek liyane. Nanging ana wong siji sing beda karo liyane. Wonge sumeh, nanging arang guneman. Saben dina mung ngitung-ngitung tasbih karo lambene umak-umik zikir. Kanca-kanca liyane mung nglirak-nglirik sajak ngice marang wong iku. Nanging ora ana sing ndenahake apa sebabe dheweke duwe patrap mengkono. Aku dhewe rumangsa ketarik karo patrape wong iku. Mula ing sawijining dina aku nyaketi lan takon. Gandeng umurane tak taksir wetara 50 taun, dasar wonge sajak mriyayeni, aku ngundang Pak Nur Salim. Pak, kowe iki kok tekan kene iki kena perkara apa? Takonku. Wonge mesem nyawang aku. Kak dakwa jambret kalung berlian, saure. Dadi sampeyan ki tukang jambret? Ora mas, saure. Saklawase aku ora tau jambret, ora tau milik barang sing dudu darbekku. Polatane owah dadi katon sedih. Nerusake guneme kanthi swara rada groyok. Lah wong tugasku ki mulang agama, dandani akhlake masyarakat. Mokal to yen aku dhewe jambret kalung. Sampeyan guru agama? Takonku genahake. Iya. Kok nganti kadakwa jambret kalung berlian, nalare piye, Pak? Takonku ngoyak. Pak Nur Salim munjal ambegan, nyawang aku lan kanca liyane sing dumadakan padha nyaket kepingin melu ngrungokake. Tetep kanthi polatan sedih.
Dheweke nyambung guneme. Kedadean watara 5 sasi kepungkur. Ing toko swalayan Jalan Megamendung. Nalika semono aku delok-delok busana muslimah, kepengin arep nukokake hadiah ulang taune anakku wadon sing umur 14 taun. Gandeng nggon busana muslimah, mesti ing kono akeh wong wadon sing padha milang-miling arep tuku. Dumadakan ana wong wadon jeleh-jeleh, alok kalunge dijambret. Kahanan dadi kisruh ora karuan. Wekasane dalan arah metu dicegat petugas keamanan. Njur wong-wong sing ana kono digledah siji mbaka siji. Aneh banget lan babar pisan ora tak ngerteni. Kalung sing dijambret iku kok ketemu ana jero sak celanaku sisih mburi. Nadyan kepriye wae olehku selak lan kabeh kanca guru wani tanggung yen aku mesti dijebak wong. Nanging tetep wae aku dianggep maling lan wusanane mlebu pakunjaran iki. Krungu critane iku, sakala dadaku dadi ampek kaya didodhok alu. Aku rumangsa luput, wis gawe sengsarane Pak Guru agama sing saleh iku. Ora mung gawe sengsara merga mlebu hukuman, nanging mestine dheweke banjur dicopot saka jabatan guru agama. Anak-anake njur kapiran merga bapakne wis ora duwe blanja maneh. Aku kelingan banget nalika semono aku njambret kalung berlian sing dienggo wong wadon lan wis bisa nyelimpet ora kawruhan wonge. Nanging bareng lawang metu di blok keamanan, aku ora bisa mlayu lunga. Aku njur buang tilas. Karo mlaku sajak kaya arep nulungi wong sing dijambret, aku ndresepake kalung ing sak celanane wong lanang sing tak liwati. Sing sajak uga arep tetulung. Bubariku aku njarak nyedhaki lawang metu, digledah bebas, njur aku bablas lunga. Jebul wong lanang sing tak kloropake kae Pak Guru iku. Apa aku iki kualat karo dheweke? Nyatane let 40 dina aku kecekel, digebuki wong akeh lan akhire nusul dheweke menyang pakunjaran. Iku kedadean 3 taun kepungkur. Saiki aku wis bebas metu saka pakunjaran. Atiku notol kepengin ketemu Pak Guru Nur Salim, arep bloko lan njaluk ngapura. Nanging aku ora ngerti ing ngendi papan dununge. Dheweke wis setahun kepungkur dibebasake. Nanging nalika tak jaluki alamate, dheweke ora gelem menehi, awit wis ora bakal manggon ing kutha iku maneh. Dheweke dudu asli wong kono. Lan sakwise bebas arep bali menyang tanah asale karo keluargane pisan. Kanthi sikil enteng kaya mabur-mabura, aku jumangkah napaki dalan-dalan ing kutha iku tumuju pondokanku mbiyen. Tekan kono, tetelo kancaku sak pondokan, Sarpin, isih tetep mondok ing kono. Dheweke kaget weruh tekaku, alok bungah. "Loh, kok wis bebas? Kudune rak sasi ngarep." "Oleh remisi," saurku. Sarpen gupuh-gupuh nampa tekaku. Gawe kopi panas diwenehake karo omong. "Ombenen dhisik, sarehno atimu." Dheweke ngetokake rokok. Bubar ngombe kopi, aku ndudut rokoke sak ler, tak sumet. Wong loro ngrokok karo meneng-menengan sautara. Nuli keprungu pitakoni. "Piye?
Kowe wis mantep leren saka tumindak sing padha dilakoni wingi. Mantep, 3 tahun di kunjara wis cukup dadi pengalaman pahit. Aku kepengin urip sing legi-legi wae, nadyan mung sak legine permen. Lah kowe piye? Apa isih arep terus ngenteni nganti kecekel njur di kunjara kaya aku? Ora, saure. Weruh panandangmu ing pakunjaran wingi ditambah kesedihane bojo lan anakmu nalika tilik mbiyen kae, wis cukup gawe eling rasaku. Ya wiwit kae aku mandeg. Njur wiwit bakul bakso keliling nganti seprene. Lah rencanamu arep kerja apa, Mas? Arep bakul sayur keliling, saurku. Nanging ora ana kene. Aku arep mulih nyang desaku, kumpul keluarga, bakul sayur ana kono. Njur kapan rencanamu mulih nyang desa? Takone Sarpen. Aku wis ora sronto, Dik. Selak kepengin kumpul anak bojoku. Mula saiki uga aku arep terus bali nyang desa. Oh, Sarpen ora nerusake guneme, malah mlebu kamar. Let sedelo bali metu karo nyekel amplop. Mas, ucape karo nyelehake amplop ing ngarepku. Olehku tetep ana kene nganti saiki. Iki sak temene mau ngenteni kowe bebas. Sakwise kowe metu saka pakunjaran, aku dhewe ya kepengin mulih nyang desa, nerusake bakul bakso ing kono. Lan iki aku sengaja nyisihake rezekiku sithik-sithik saben dina kanggo kowe. Tampanen kanggo sangu mulih lan kanggo oleh-oleh keluargamu sing wis 3 tahun ora kok kayani. Dek Sarpen, aku ora bisa nerusake gunemku. Eluhku mrebel mili saka mripatku. Dheweke tak rangkul. Aku mingsek-mingsek karo nglairake pangrasaku. Semono setiamu marang aku, Dik. Matur nuwun banget. Sami-sami, Mas. Saure uga karo mingsek-mingsek nangis. Sakwise bali lungguh, dheweke kandha. Mas, iki mengko aku arep masrahake omah kontrakanku iki marang sing duwe. Lan sakwise iku aku yo arep mulih nyang desaku ing Purworejo. Kowe tak wenehi alamatku ing kono lan nomor HP-ku. Aku uga wenehana alamatmu ing Klaten, Mas. Lan aku duwe penjaluk, sok yen aku rabi tak jaluk kowe merlokake teka karo bojomu. Aku bakal teko, Dik, saurku. Banjur padha nulis lan ijol-ijolan alamat. Tangane tak gegem kenceng. Sepisan maneh matur nuwun, Dik. Aku njaluk pamit. Sugeng pepisahan nganti ketemu maneh. Ayo kanthi mantep padha ninggalake dalan kang nyimpang tumuju dalan kang bener. Donga dinonga muga diayomi Gusti. Amin. Sugeng tindak, Mas. Kapan-kapan tak dolan nyang nggonmu. Kanthi rasa trenyuh, aku lumaku ninggalake mitraku arep bali marang keluargaku.